Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing anak-anak, pripun kabare? Alhamdulillah nggih, mugi-mugi tansah pinaringan sehat lan tetap semangat. Nah, anak-anak, dinten menika kita badhe piwulangan basa Jawa babagan punakawan. Sakderenge, ayo anak-anak dicepakake buku tulis lan petelote. Nah, menawi sampun dimirengake nggih, Bu Aulia badhe ngucal babagan punakawan. Anak-anak mirengake Bu Guru arep crita babagan paseduluran nggih. Saben wong kuwi duwe sedulur. Sing diarani sedulur kuwi ora mung sedulur tunggal bapak lan ibu. Ana sedulur kang ora tunggal bapak lan uga ora tunggal ibu. Nanging yen wis padha apike, mula kuwi dianggep sedulur. Marang sedulur kuwi kudune rukun. Yen paseduluran kuwi rukun, mula urip iki banjur krasa tentrem lan ayem. Mula becike kowe kabeh padha gelem rumaket dadi sedulur lan padha rukun. Ing pewayangan ana tuladha paseduluran sing apik lan rumaket yaiku antarane keluarga Pandhawa lan keluarga Punakawan. Nah, saiki sapa wae iku sing klebu Punakawan? Punakawan kaping 1 yaiku jenenge Semar. Semar kuwi awake lemu, drijine nduding lan mripate sipit. Punakawan kaping 2 yaiku jenenge Gareng. Gareng kuwi awake rada lemu lan duweni ciri utawa cacat sikil, tangan lan mripate. Punakawan kaping 3 yaiku jenenge Petruk. Awake Petruk kuwi cilik lan dhuwur, duweni tangan sing dawa uga irunge mancung. Punakawan kaping 4 utawa terakhir yaiku jenenge Bagong. Awake Bagong kuwi lemu, mripate gedhe lan lambene kandel. Nggih anak-anak, menika nggih piwulangan basa Jawa babagan punakawan. Banjur anak-anak nggarap tugas saking Bu Aulia. Tugase sampun wonten ing layar. Menawi wonten sing dereng paham, saged tanglet Bu Aulia nggih. Cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.